Iki lho ngene iki lho. Peh, jajanane komplit. Peh. Wah iya. Komplit. Iki jarene Pak Bambang Wisnu. Panganane komplit urunan 250 tanya. Setahun lho iki. 250 setahun lho. Wakeh mangan. Oh, nggih nggih. Bar lara apa lara? Wih, lara mangane. Iya iya iya. Lara. Wah la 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 la. Bintang waras yo. Ah, ben magicome ora medun. Main borong ya? Main borong. Oh. Oke. Iki lho wonge komplit sak mene mbane. Cocok tok iki. Urung main ta, Bro? Wah, urung iki. Pak Kilan ya belum. Wah, ngono iki tekone aku tak pikir sawan dhewe. Weh, semangat, Lur. Semangat, Lur. Ya, ya, Beh. Gas. Beh, wakeh tenan iki dulurku. Cocok iki. Beh. Iki sing nang kene ya nek tercacar. Beh. BPJS aku. Iki BPJS aku. Embuk. Seneng anjuk. Yes, yes. Iki paling senior di 80 tahun. Kawan Saki, Pak. Dukati. Salam imun, Bro. Batu keling-keling.